Sugeng dalu Mas Gandhi. Heeh, bangsa wek. Aku ora tak dijak ning bangsa iki kena apa to? Lah yo. Para besan para sing sayong rukun Nguripi jam pira iki jamu ade jamu godhong etel aku yo te jamu ade suwe
jamu jamu ning depot dua puteri wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu malah kemati jamu ade aku lo jamu lo aku lo jamu ning depot lamongan atoh tenan ade cuma-cuma kayak wis suwe yo Mas ora nate temu suwe tenan ketemu pisan tansah elingan wes suwe iya ora tau jamu jamu maneh iki lho Dik jamu ditake ngino Bu Dewi jamu apa laku piye wis suwe Dik ora ketemu bareng ketemu lah kok kudu lali karo Jempat Dewi jamu ode aku teh jamu akeh kudu nelo suwe Dik ora tau jamu Cuma jamu lho, Cak. ya jamu bareng Pak Yati Nek ngendi lho, Cak? nanti Pak Yati gini Bang wes suwe Dik ora tau ketemu nanti Pak Yati gini Bang Lah. bareng ketemu iki lah kok ngajak lali lali terus Pak Yati ya Dik jamu ode jamu enteng ilang ya laso suwe Dik ora tau jamu jamu lah kok pilih papat Dompel iki lho wis suwe Dik